sama Leji kental bang kental ya aku sebagai stiker wakeh ini toh stiker channelku tuh tak tinggalin neng kono kok wis yuk jangan lupa mampir di channel kami, channel yang penuh makan-makan guys. Hari ini makan bersama Leji dan pentol yang sangat istimindur. Di pentol paling murah sedunia ya. Ya oke. Gunung biaya campur lah. Gun aku anu tahu taruh pentol gede ini kok. Pentol gede lah. Lu pentol gede. Ini pentol ki pentol tahu karo pentol isi apa ki? Isine apa? Ndok poyo. Ndok poyo. Ndok campur poyo nek kene. Poyo tok. Kira tau ki? Stok e lho. Coba aku. Eh gremis lho. Gremis ki lho. Hah? Nek urusane, nek piye ta ki? Enggak sambel to. Terus sing sanoke campur. Kenapa? Kenapa kena sambel sih? Kalau tahu tak lek. Ini sampai. Tahu nih teh. Kelas. Kelas sambur ini. Ikung balik, ga? Ikung balik, weh. Internet campur. Ya coba ini. Pegang piro, ngunamu. Gendang sari gang piro. Masjid dah. Rumah sakit Royal gitu. Nenggune masku lore pasar kae. Di pasar Gedang Sari iki to. Lor ge lho. Lor gang 11 apa gang 10. Tapi waduh. Seminggu. Terus anu aras-arasan hari pertama ngene iki. Gung carane gung resmi apa? Pelajaran. Hari ini bersama Leji poso panggah bakul iki ya. Nggih. Poso. Eh poso bakul Leji. Eh. Panggah. S Legend, S Wawan. Napa jenenge Sawawan nek iki? Wis ikungane terpecahkan mister ini. Mister ini ya iki apa pabrike pertama kali jenenge Wawan. Lek Wawan. Sing eneke. Sing apa? Pembuate, Bang. Eh? Pembuat pertama. Pembuat pertamane Sawawan nek. Iki sadurunge bakul Sawawan iki bakul es dong bareng tau ya, piye? Terus sad mi tahu dah nang omah kae. Kae dhisik ndi kae? Mi apa sing mi goreng iki, sing pasikan iki lho. Iya. Langka ya saiki. Wis saos. Wis saos. Enak lho. Jeren. Karo bakul bakso karo mi dhisik ndi? Kok gak bakul mi mubeng. Nih. Coba. Wae. Nek daging ora ya. Nek daging wae. Bisik-bisik ora iki. Dan tak lebone YouTube-ku iki. Wis mlaku iki. Arep male. Arep rezeki ya. Nangis, nangis. Ya, wis arti susul ya, baik Rene dhisik. Ya, ngono kok ngono kita. Ya, aku coba kayak. Aku sakit aja. Enggak ngono kecap tau. Kecap mawon, kecap lah ya. Tunggal, saya campur kecap.